sawise ngaku dadi keluarganing para dewa Kanjeng Rama kulon burung paring dawuh aku kawisuda ditambahi jejuluk ditambahi jeneng Bathara banjur jenengku Bathara Kala kula inggih Gusti kula ingkang sinuwun kados mangkaten cariyasanipun ya sawise aku matur okeh wiwit aku lair inggo dewasaku aku wis matur yen to aku kuwi putrane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru aku mung nyuwun pangadilan ning Pukulun Bathara Guru njaluk sandang panganing Bathara Kala sandang panganku tak suwun karo Rama Pukulun Bathara Guru jalaran dewa kang paring pangayoman lan paring pangadilan dundung malang rezekine kabeh kawula titah ing Madyapada lajeng paringipun Rama Pukulun Bathara Guru kados pundi sinuwun ingsun kaparingan dawuh ya Bathara Kala Sri Rama ulun tampa dadi putraning ingsun daharanmu ora ana ing kayangan ning supaya kowe medhuna ning Madyapada ing jagat raya ing kono golek ana upadenana yen ana bocah lair manungsa lair siji cacahe tanpa kontra tanpa kandi kuwi jenenge bocah untang-anting bocah ondalandil yen to mengkono bocah mau mawa sukerta mawa reget mulo dadi jadanganmu Bathara Kala kados mangkaten ngendikaken ya kaya mengkono ngendikane Rama Pukulun Bathara Guru yen ana manungsa lair ora Madyapada loro cacahe lanang wadon kakung putri utawa kakung kabeh putri kabeh jenenge kembang sepasang utawa kedana kedini nedane kudu diruwat diwilujenge ora dadi jadanganing Bathara Kala yen tono apa kelairan ning Madyapada telu cacahe putri kakung putri utawa kakung putri kakung kuwi ingkang sinebut sendang kapit pancuran utawa pancuran kapit ing sendang kuwi dadi jadanganing Bathara Kala ya jadangan putih wenane nggih Gusti kula ingkang sinuwun kula nistaaken dawuh yen ana kelairan 5 cacahe kaya wujuding Pandhawa 5 ana negara Samartapura ingkang pembayun Prabu Puntadewa ingkang panenggaing Pandhawa Raden Werkuda ing satring unggul pamenang ingkang angka 3 Raden Janaka Harjuna ya Permadi ingkang mapan ana ing Madukanda ya Madukara ingkang angka 4 angka 5 kula Sedewa Satya ing Sawu Jajar kuwi kabeh wong 5 dadi jadanganing Bathara Kala kuwi jalan bocah Sukerta kalebu menungsa urip ning Madyapada yen duwe anak 5 lanang kabeh kuwi jenenge Pandhawa kudune diruwat yen wadon kabeh jenenge Pandhawi kula inggih Gusti kula ingkang sinuwun paring ngestakaken dawuh kula wonten dawuh kaya mengkono dawuh Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru mawah aku sadurunging budal paringi paweling lan diparingi pangiling-iling mawah dadi wadining Bathara Kala dadaku mawah gegerku mawah telaku utawa ilatku ditulisi nganggo getihku dhewe ingkang jenenge tulisan mantra sastra bedati utawa ya kuwi raja santah ingkang mapan ana ing gegerku kuwi tulisane Caraka balik